Cek. Jackson low 1 2 dicoba. Eka dan kek metu. Dua wis nunggu nang kene. Jackson cek low 1 2 dicoba. Oke. Jackson low 1 2 dicoba. Jackson. Jackson. Srana iku
kang nandang branti moyen kasembadan hardaning kas maran nembe among sira aduh nimas rasaku loro asmara amung tansah marang esemu nora kober mangan nendra
Wah ngeri delok bose kok kompak. Nerane do nyepelekke. Santai cah bose urung teko. Coba ora ndek utang do ora mangkat iki. Mangga ditelas kejeng. Gedene kok. Sok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibnil Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah wa wala. La khawla wa la quwata illa billah. Para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang pono ing pamawas miwalebto ing pitutur ingkang tansah kinabekten. Para sarjana sujaning budi mongko dadya pandam-pandeming para kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan. Sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang pantes sinudarsana sumrambah dumateng keluarga besar KKJ Karang Taruna Perkumpulan Klaten saha jajaranipun ingkang tansah kawula tresnani. Nuwun kawula nuwun saderengipun sumangga sesarengan ngunjukaken puja puji syukur konjuk dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Welas dalah Maha Asih ingkang sampun paring kanugrahan dumateng kula lan panjenengan sami sahingga kalenggahan dalu menika saged makempal wonten pidalmipun Bapak Sagina dalah Ibu Tumiyem. Anggenipun badhe netepi darmaning sepuh amiwaha putranipun inggih menika Roro Ayu Septian Dewi Saputri ingkang badhe kadhapaken kaliyan Bagus Wismaya Gasali. Salam sholawat konjuk dumateng junjungan kula panjenengan sami Nabi Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sami tengga syafaatipun wonten ing dinten yaumul akhir samangke. Para bini sepuh, sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Sadèrèngipun kula nyuwun ing samudra pangsami awit cumantaka gembel kamardikan para handika sami ingkang nembe lelenggahan saha wawan pandikan. Awit ing mriki kula sinarya kadang kula sepuh Bapak Sagina dalah Ibu Tumiyem paring panglipur sesarengan kula sakadang campur sari New Kalista saking Jalan Dakwah Kota Makassar ingkang dipun pimpin kadang kula kinasih Bangjo makarya sesarengan kalian Video Joteng Trisno Studio. Ing pangajab kula nyuwun donga pangestu saking prahandika sami mugi-mugi anggenipun paring panglipur samangke purwa dumugi paripurnaning pahargyan benjang tansah manggih wilujeng nirbeda nir ing sambikala. Bilih mriki kula sakadang campur sari New Kalista saking Jalan Dakwah campur sari murah meriah tur gayeng. Beta Midawati cacahipun selawe. Ingkang sepindah saking Antang Jeng Su Kiyem monggo kawula suwun jumeneng. Menika gawan kotake Kalista saiki.
angka kalih saking kota Sumbinasa kelahiran Jati Sumo Sragen Jeng Eka Sanjaya ingkang angka 3 penyanyi blasteran Klaten Sragen Asri Dwi Ayunda dari Jalan Harapan Kota Sungguminasa 2. Lanjut sisi kirinya saudari Lina Puspita Sari dari Kota Makassar asli Sragen asri. Ini bintang tamu kita dari Kota Makassar kelahiran Ngawi yang sangat cantik Jeng Widya. Maju dong. Asik. Ayo langsung lagu pembukaan dari grup New Kalista. Dumateng Bapak Ibu para tamu kakula putri sugeng lelenggahan sugeng mirsani campur sari New Kalista saking Jalan Dakwah Kota Makassar pimpinan Bang Jo Legok. Iki guru penyanyi 5 iki guru sambatan sak MC ne. Mula pira-pira ditampa.
Katone kok kompak men pembukaannya. Mari bose nonton. Sing ra kompak siji bos. Blangkon.
Nek kira-kira di duit nyanggon aku tak silih nggo tuku blangkon anak buahke gen seragam. Pasar Tero ana regane 20.000 sitok. Nggih, para pinsepuh sumrambah sagunging para tamu kakung mewah putra kang kinurmatan. Sampun tinarbuka kula sakadang campur sarinyut kalista saking Jalan Dawah Makassar pimpinan Bangjo. Mugi-mugi donga pangestu saking Para Handika Sami Purwa Madya dumugi paripurnaning adicara menjang tansah manggih wilujeng nirbeda nir ing sambikala. Iki adat saben sing tuwa saiki sing nom sik. Monggo jeng Asri Dwi Ayunda. Monggo jeng Asri niki penyanyi blasteran Klaten Sragen gelare SPD apa sampun manak pindho iki bawa melatih non cesek salanggame MC aja dibantah ndak kewalat sing sepuh-sepuh ben gatekne sing generasi pelanjut ben tampil monggo engko tak ewangi Kangka dulu sajake penyanyi saiki nek kon bawa alergi nang kudu dipeksoi ya engko dundake Mas Gok reroncen melati malila katonton ayo rina wengi amon dadi impen pepuntone pantes digoleki tununge wong manis ingkang maweh wuyung mangga melati rinonce ya sangka syukur sik lakae wis teko mangga Mas Marwan
panas ya rasa nyebut kok golek duit kok. Aku seger karek nyarutan gak nyebut kok. Iki mulai ya. Kan Mas Cemplon blangkon iki pira? Sesuk dipesenke papat. Engko sing bayar aku. Sing model Jogjanan bos ora gampang rusak. Sing kena dilempet karo dilondri. Oke, mosok kali tarik blangkone kok anak sing abang anak sing ijo. Nah, ayo. Entake Sri. Besok belikan kacamata Pak Depong. Ada kalau kacamata banyak. Banyak kacamata. Rego selawe. Banyak. Iya. Iki Pak. Duk. Suwun Jeng Asri melatih nonce sak menika badhe kula nimbali kadang kula sepuh takon bawa Bapak Paryono monggo jumeneng njaluk pangestu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para rawuh sedaya, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya. Ing dalu menika pepanggihan malih kalian campur sari New Kalista ingkang dipimpin oleh Bang Jo. Tasih bujangan niku, Pak. Aku ora takok lho. Kula niku seneng nek penyanyi anu polisi niku nyumbang lagu mesti ora galak. Setia tuhu didinding. Kali sinten Pak sing jajeri sinten? Pokoke merem ngerayuk apik kabeh niku. Nggih, bawa setia tuhu monggo. Pamintaku lima situasi atut runtuh dan sangat reruntungan ing sarina sawengine Atase polisi iso bawa kapimpinane Kalisana iso tak sawer 100. Datan genggang sarambut among ados caketing ati yen cedak tansah mulang sido asih Pindhok karo sukiyem mimilan mintuno ayo nih mas bareng ane tepi wajib sido asih monggo Pak milih sing langgam sinten kok pinggir kono apa pinggir mriki
duet pasangan. Nek yang mbak kan boten sip. Idam Sari. Ayo yem jumeneng yem. Ya ora dijejeri ngono mbok menawa iki tanggal-tanggal cek rada enom nek ceblok barang kok ya. Mongso polisi gak nyawer engko ndak isin karo Pak Paiman apa piye? Lo yang nyanyi itu kan yang disawer toh. Nyanyi karo Pak Polisi. Bedile bocek ora. Tembak. Ora apa-apa, aku siap menampa ya. Ya Pak Polisi ya. Mas Wawan. Upama sliramu sekar melati, Aku kumbangi Damsari. upama sliramu margi awak manis, Aku gandong bakal liwati sinajan lintang eluku semono janji prasetya hati. kancaku mandele Mari ngoso sarana rasaning driya pitero sajagat raya ukir lan samudra ora ilang memanisi Dati ati galawase nalikane ro ing dalu atiku lam-lamen nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku Campur sari yo Kalista. upama sliramu sekar melati Aku kumbangi upama sliramu magi awak manis bakal lewati sinajane tangeluku semono janji prasetya hati
saroso saroso rasane griya terus jaga troya mugi-mugi mboten ngantuk nggih. Nggih, matur nuwun kadang kula sepuh Bapak Paryono dari grup Kamtipnas. Monggo Bapak Wagio, Bapak Sri, Mas Yadi, Mas Lanjar sugeng rawuh. Gak dicatat lagune apa. Iki tak meregake tak udukne 103. Nah, salajengipun kadang kula sepuh Bapak Paiman kawula suwun jumeneng dereng ngregengaken wonten pidalmipun Bapak Sagino dalah Ibu Tumiyem manggenipun ngentos pitutus putra. Pak, napa mboten piket nih? Iki tak cepeki bening-bening Pak niki nggih tombo ngantuk ning aja dibeto mantuk mengke damel perkara mangke. Iki gilirane Jeng Eka ndampingi Bapak Paiman. Podang kuning Mas biasa. Podang kuning selerete ireng. Ayo Kak. Kowe tak dampinge kowe anak lenang moga-moga ketularan dadi polisi. Nah, engko nek tentara ya kaya Danang kae tentara Romang. Apik tentara. Tembak bledes. Kok diserahin ke Mas. Oh
agawe tiket ukome seret tireng tak cawang tambah manise ipo bunga yen aku iso pring kuning, lanjut pring kuning. Ganti vitamin, Pak. Ganti vitamin nggih. Mbak. Monggo Mbak. Kalista jam 8 kok wis hae-hae. Pancal mobal. Gayeng tenan. Lolo. Jroning ati iki ana tresno. Iki ana tresno.
deres sing galani ganti aku kangen jroning ati. Ya Mbak ditutup. Tuh kenang lu. Apa nang? Pring kuning. Saksi ana desa Purwosari. Desa Purwosari. Apa sliramu ora ngerti yen pring kuning gawe kangen ning ati. Terus manut. Nggih sampun ngatur. Nun inggih matur nuwun dumateng kadang kula sapa Bapak Paiman ingkang sampun derek ngregengaken wonten pitaringipun Bapak Sagina Dara Ibu anggenipun badhe ngentas pitutur ingkang putra. Ayo saiki bintang tamune sik sak lagu engko kekarek penyumbang lagu tamune pun komplit Sragen Klaten Sukoharjo siap sedaya nyumbang lagu. Monggo jeng Widya Lumiting Asmara. Ayo nang ngilangi pegele tangane Mas cemplon sik sak lagu. Aku ngerti darah kene iki seragenan terus wengi muput.
Oke, matur suwun Jeng Widya, salajengipun badhe kula tinggali tamu ingkang badhe dono swanten monggo Mas Puryen. Nah, nanti ada Mas Parjo, ada Bapak Samadi, ada Mas Lanjar, nginjar lagune tadi simpen. Monggo Mas Pur, kawula suwun jumeneng derek kakaken wonten pitelepon Bapak Sagina dalah Ibu Tuniep. Kok ya cepet men. Yo sing gelem ngancani ya ndang ngadeg salah siji. Ya. Sinten Mas Pur? Wis ora sandumuk. Wes. Kira-kira sing gelem ya ndang ngadeg. Iki suwe-suwe malah kaya nangka setugel iki piye? Ya. Ngene ya mbok goleki. Leh mayok-mayok nih. Apa sayang? Mengke Mbak Jumane ngersake lagon Joko Tingkir ya. Mbok diadang. Monggo Mas. Ayo Le. Salah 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 salah. So Mas. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku kowe ayu bebujanku ati susah kangen siramu monggo Mbak. Bagus lakojanku arep rasane atiku awak longkrah ra bisa turu wayanganmu ngreridu atiku mangga Rino kita rasa kangen ra bisa mari amung kangen bisa nambani penak ora Ju penak ora gak nek ra penak diweske wae nek penak ya dilanjutke Enak pol, apa gak penak kok sweger. Jumani ngomong gak penak ah gatek nih Mbak Jumani monggo Mbak aja semalang tresnaku kira ora suwe aku bali bisa sumani ana ing sesengku
Rapi ger tak tabrak dek yo. Dek yo. Masuk. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Ayo. Dowong ayu bepujanku hati susah mau kangen siramu Lo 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 lo. Rino wengi tak anti-anti Siti datang. Siti datang. Siti datang. Siti datang. Rasakan rapi tambah jos Herek. jane iki aku arep pisane dadi gandeng apik tambah Bang Jo kepruk sisi deman Mas monggo Mbak Bose anggar ngerti Siti Dandang nenge. Ora badi gak apa-apa anggar nganggo Siti Dandang. Jus. Oh oh. Oh
ingkang sampun nderekaken ing salajengipun dumateng sagunging para tamu kakung Mbah Putri. Kawula suwun nglajengaken ngerahapi pasugatan ingkang sampun sumadya saking keluarga besar Bapak Sagina. Salajengipun grup among tamu dulu dari Klaten kok kayak pindah nang Sragen. Monggo ketuane PJKM Bapak Samadi. Sugeng dalu Mas Ipong. Nggih, sugeng dalu Bapak Samadi. Bang Joy sing golek penyanyi ya kok ngendi kabeh sama kasar digawani rene kabeh. Lah nek kono entuk job, kuwi penyanyi gak nek wani nampa job liyane. Wis dikontrak saumur hidup kabeh iki, termasuk MC-ne. Ayo milih karo merem apik kabeh iki. Apa kentir? Sukiyem. Pamundhut saking Bapak Wagya lan Mas Rianto. Oh iya. Wuyung. Wuyung. Ayo gilinane. Arto kai vitamin apa iki, Bang Jo? Iki vitamin A. Vitamin A. Heeh, nek kuwi B kompleks. Apa-apa gelem wis. Ayo Mrs. Suhiem. Seben iki tak atur sik iki. Heeh. Iki nek kowe ora iso ngatasi iki. Kok kayak Pak Paryono Genting kok. Penyanyi sudah dikontrak tidak Iya. bisa menolak. Nyandin dia guru petok mungsuhku wae. Kok ya musuh to Mas? Lah apa? Sayangku. Sayang. Oh iya. Yayangku. Ketok payu ora gitu payu ya. dhewe blas itu. Kok elek nemen kok piye. Musri. Yo. Tok vitamin yang ngene ora apik ya bangetan. Kepeksa. Dodoku Lolo. ora krasa apa
senajan ning omah kudu kowe aja macam-macam sandingmu polisi dibedil kapok engko. Lah. Kuwi lho Pak, bedele mejen cerut ngono omongan. Kuwi anu Pak Samadi, sime mati 4 tahun. Mbok ra ngono to, apa ngaku nek dilamar wong lho. Ora apa-apa, tetep bakal tahu ya lho wong. Gak utange nek akeh. Duh-duhku ora terus apa pancen ayo kok balung jano barengku sodo gonku nandang tambah neh gelo. Pindah ora pengan anune petamine. Pindah ya. Ya, sak apa-apa. Ora apa-apa. Monggo sing pundi? Monggo sing pundi Mas Jo atoke sendiri Bang Jo. Binatang tamu ya entuk. Sing bodi. Gawan kotak katok ya entuk. Kang D. Gawan katoke Bang Jo saiki kono dhewe. Anjir. Gelo kayak ngartis iku ora teko kabeh kok. Gur danang tok ling teko kayaknya. Yo. Kaya ngene lah
Kalista campur Indonesia. Campur sane ra gres sedina sewengi. Telung dina telung bengi. Lalah dengkel. Balap ngantek pol. Kaya ngene lelakonku. Yo. Biyen apa? Injih matur nuwun Bapak Samadi dari Grup Klaten BJKM. Sakmenika pindah ke Sragen lagi. Monggo kadang kula kinasih Mas Parjo giliranipun. Nanti ada Mas Agus dari grup anak muda. Pak Wagio namake lagune napa? Nyewa napa nandangi ki Mbak? Mas Tugirin kok lagune sumi-sumi. Monggo Mas Parjo kawula suwun jumeneng. Oh Parjo sing enem. Oh nggih sing biasane kaya kula nggih. Mboten kepanggih Mas. Oh nggih. Sura-sura tarew ngadol gabah. Lah nggih. Bang Jo pinter anggere etuk job dinyanyi dhewe. Lah kapan lunase aku neng. Oh jare MC kontrak seumur hidup kok sadar dinyanyi dhewe. Ayo. Ya nang. Dek Asri monggo. Dek Asri ijik penak. Kangen wis ora ketemu iki. Iki ya dari Akbid ning udu kebidanan luput dadi akademi kebiduan. Nggih, suwe ra ketemu Mbak Asri iki. Kuwas nyusun skripsi ngentekne duit. Lulus tapi salah jurusan. Ora bidan ning biduan. Biduan menghasilkan anak dua. Pade toh? Dua.
wong sing katresnani teko ninggalake aku suwaca mringure Nggih, matur nuwun dumateng Kadang Kinasih Mas Parjo ing salajengipun dumateng sagunging para bini sepuh, sesepuh saha tamu kakung miwah putrangkan kinurmatan. Ing mriki kula sulih sarira saking Bapak Sagina dalu menika kasuwun dedaharan ingkang sampun sumadya wonten ing meja makan. Sinambi midhangaken kula sak kadang campursari Nyukalista. Ayo Lin, pamrutane Bapak Wagio tadi apa nanti lupa. Kowe sing dipesen. Oh, terlena versi dangdut napa gedruk. Ya jangan diketik karo ngene Mbah Syekh Google kuwi ora yen jedul. Engko bar kowe lagune Kapten Concing dari Timur Timur minta Wisa Tresna. Beres ya. Anu Mas Kapten Concing bojomu njaluk LDR iki nonton ning Jawa Wisa Tresna apa LDR? Oh LDR layang donga restu beres. Engko gek Mas Agus, ada Mas Tugirin, pokoknya setunggal mbaka sawiji sesalengan kula sak kadang campursari Nyukalista. Campursari murah, meriah 2,5 juta satu hari satu malam Panjere. Ya, ini permintaan dari Bapak Wagio dari grup PJKM Kelaten. Komplit iki ana opup, ana kremil ya. Pak De Gito mbok rai badhe mengulang masa lalu, cerak penyanyi ben awet nom. Nah. Ya tukang Depok Saron jane takon munggah nang panggung emoh Mas Dimin. Lah iki aku tak gawe ngene iki aku ya wis dhisik nganti ngene iki. Lho iki kok sapa tak Alah gampang kuwi kok lek arep dimani duit teko dhewe mbrengkal watu tok duit. Ayo terlena digoleki kanca kadang kula sepuh Bapak Wagio. Aja diselip Lin. Ya apa? Anggere melok kalis tau do selip-selipan saiki. Pendang sugih. Ya. Iki yo marai do kontrak. Ora utang kontrak. Oh iya. Cuma diambil dulu kontraknya. Yang punya warung Klaten selagune sabar. DP-nya sudah diambil Sukiyam nggo kontrak omah. Iki sapa sing berminat iki wis mati sime timbang kontrak omah golek dhewe. Ayo terlena.
Lena Terlina sampun dari pamundutan saking Bapak Wagyo Grup PJKM Klaten. Saiki permintaannya Mas Kapten Conceng dulu. Yo garwane Mas Conceng. Ayo jeng Eka. Layang donga restu. Jengeka. Mas Suroto mau duet, Bapak Suroto dari LDR ini ya dari BIN ini tapi cepat dipensiunkan dini karena raben. Ayo jengeka, permintaan saking garwanipun Mas Concing. Ya.
Mas Concing untuk garwanipun yang diwakili oleh Mas Agus. Pripun Mas Novik, monggo dari grup Karang Taruna. Oh sebentar. Oh ya, dari Mas Dimin ninggal katresnan apa tinggal katresnan? Ayo jenglin. Nah ini. Oh jeng Sukiem. Nah ini dari Mas Tugirin karo Mas Dimin. Nanti Bapak Paryono tambah lagi satu karena teman-temannya dua tadi. Iya iya iya. Ya tinggal katresnan. Mas Tugirin tadi lagunya dari Mas Dimin juga. Oh ini lagunya judulnya kleru ora Mas, ini layang katresnan apa? Mas Tugirin mriki-riyen. Layang katresnan apa? Oh ya layang katresnan. Oke, ini judulnya sing kleru ora. Mas Lanjar dicatat lagune napa? Sesarengan karo Nyukalista. Ayo jeng Sukiyom napa jeng Lina niki layang katresnan. Oh jeng Lina dari Mas Tugirin dengan Mas Dimin. Napa Mas Tugirin? Oh ya. Tambahane ayo layang katresnan sik dari Mas Dimin. Nanti baru sumi-sumi karo jambu alas. Golek kene sak 500. Oh ninggal katresnan. Anu Mas dereng apal. Dereng di-upload. Ayo diganti layang katresnan sik, sing penting padha nek katresnane. Nah, sesuk digolek ning YouTube ya gek diapalke secara otodidak. Ya ben diganti sik ya Mas Dimin ya. Oke. Layang katresnan, sing penting enek katresnane. Engko dari Mas Tugirin sumi-sumi pancen ayu. Arut jambu alas. Pak Paryono apal jambu alas, boleh nanti mewakili. Asik. Monggo jeng Lina. dibablaske. Saben mapan turu. Saben tak aras layanmu.
teruske yo. Urung rampung ya. Ijik Pak engko dibablake Jambualas karo Pak Paryono. Duet karo Jeng Sukiyem. Nah, ben gayeng panggunge ambruk ora apa-apa. Gawe meneh. Sapene mangapan asik. Sapene taras ayo Jeng Sukiyem dari Mas Tugirin ya, duet karo Pak Paryono. Lagune Jambu Alas ya, permintaan dari Mas Tugirin Groups Klaten Sukoharjo engko dibablotke sumi-sumi anggo Eka. Jambualas Mas. Ra
Lajeng iki pupengake dodaharan jenengan duet sik karo Pak Paryono dari grup keamanan. Ayo Pak. Gubuk Polisi. Asmara. Ya. Gubuk Asmara. Loh. Bulan 11 ngene bolone. Iya. Ayo Mas, Alayo
gubuk kae kebak cerita wayang Yo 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 yo. Air kencing kuda. Catetan jadrone kata Matur nuwun. Oke, matur nuwun Bapak Paryono yang ikut memeriahkan. Saiki dari grup Karang Taruna mana Mas Nopek? Oh, Satru 2. Permintaan dari siapa Bang Jo? Oh, dari Bapak Parno dengan Mbak Ropet. Ya, oke. Ayo Asri. Ya. Satru 2. Iki nek dibosokke Jawa padu wae iki. Oke. Nanti anak muda dari grupnya Mas Nopek Karang Taruna siap-siap kalau mau menyumbang lagu. Kalau tidak kembali ke grup Among Tamu Bapak Samadi. Sepupu wini katresnanku kanggo awakmu. Jungo butuh kolemu urip ayam kanggo senengmu. Asik, ayo kon kancane jak joget. Wini tresnamu ngandes mancep ning atiku. Apa kurang leku ngerteni karepmu. Aku ya wis
Jo. Ya, nanti ada tukang parkir juga, ada yang request tadi Caping Gunung, saiki giliran Karang Taruna dulu, Pupung jogetan. Monggo Mas Nopik. Ndang Rene cah bagus. Iki dulurmu ndan kon ngejob sisan kok bulan songo padet lho. Nek retuk dina tak goleke dina. Iya, nek pengen murah campur sari Kalista 2,5 juta segitu sewengi panjere. Nanti Pak Samadiwa pun mantuk napa dereng? Nah, urung nanti grup Among Tamu ada permintaan dari juga teman-teman Caping Gunung tukang parkir napa Bang Jo? Oh, tukang parkir ngombe dawet. Oke, aja nganggo jeneng Joko Tingkir, aku wedi aku iki mergo mantune Sultan Trenggono. Duwe putra jenenge Pangeran Benowo. Duwe guru jenenge Sunan Bonang. Loh, iki ya jalur saka SH. Muridé Kyai Ji Abdul Wahab. Dari Pak Hasbullah dari Tebu Ireng. Anggon kule
satu lagi anak muda Karang Taruna nanti kembali ke laptop dari grup Among Tamu. Nah, Bapak Paiman makanya emang ke tunggal toko sawiji sesarengan kula sakadang Nyukalista dari Jalan Dakwah Kota Makassar. Nanti ada yang request Caping Gunung. Jenglina. Ulah kagetan iki. Sampai akhir masa kau nanti, hanya kau yang aku sayangi. Hanya
Mas Nopek dari grup Karang Taruna. Saya kembali ke bapak-bapak lagi. Ini ada request dari bosnya Lek Sagino, Mas Lek Giar karo Bapak Haji Supanto. Caping gunung. Ayo Mas Cemplon, ayo jeng Sukiem. Engkau siap-siap Pak Samadi, Bapak Paiman, Bapak Pariono, pokoknya satu persatu sampai bubar ben ra ngantuk. Oh gak nganggo bar? Iya, langsung ngebiar. Iki gak balik. Bunti Pak Samadi wau badhe makili caping gunung monggo. Lah bali nek wisan gak sida. Mantuk. Gak sida iki, gak sida. Langsung awake dhewe. Oh. Lagune Mas caping gunung. Mas Tugri jek sitok lho sumi-sumi urung. Capek Mas sing gunung. Oh Mas Agus, boleh, boleh monggo. Cah nom yo ben ngono. Kok bablaske sumi-sumi ya? Nah. Rapal maca buku. Upung kemeringet. Ayo capek gunung dari Lek Giarto, Bapak Haji Supanto. Nah, dari grup Samireno. Oh ibu-ibu piye kae ndarene ndak maju arep maju ra sida ki mau piye? Lho ngono tok. Ora wani piye?
Masukin Pak Polisi. Malah Syukur bisa nyawa Yo untuk desa Dadi rego Oke, Bapak Iman Pak Paryono, samping gunung permintaan saking Jawi langsung niki Bapak, live streaming bersama Trisno Studio. Ayo saiki lagune Mas Tugirin se, iki mau nyawer 1 juta lho, Cak. Ayo Kak, Eka Sanjaya Kongde bokonge gede ndang madeg. Sumi-sumi pancen ayu. Sama Mas Tugirin dhewe karo Mas Agus karo aku ya kena ayo. Dek beda karo rupamu iki, Kak. Mas Agus siap, sumi-sumi, monggo mriki. Yo. Pai kesempatan itu untuk berkolaborasi bersama New Kalista pimpinan Bang Jolekok. Iki lagune Mas Tugirin gara-gara lagu ki itu Mbak Sumi. Samping Pasar Terong. Dari Klaten mencrat sampai Sukoharjo makmur. Ayo Mas Tugirin tak joget, mana Karang Taruna? Pak Suroto sini. Monggo jengit Kak.
dari Bapak Kapten Concing yang ikut membebaskan Timur dari pasukan Serojai. Ayo lagunya apa Mas Concing? Yo, sing neng emper ngomahku kuwi ndang dom rene kabeh. Ya jelono. Termasuk Pak Suroto itu juga. Suroyo. Aku arep nyanyi ayo ndang joget kabeh. Yo. Kabeh. Oh, kowe arep njaluk lagu, Gus? Iya, oke. Yo. Sembarang wis. Nyawer ra tau njaluk ae. Kok iki anake kancaku jenenge bapakne Kadat iki dhisik. Yo, penguasa pintu iki terong. Lagune nyidam pentol, to. Sing di omah bendang nampa putu. Oh, luka hati luka diri. Yo, oke. Iki ayo wis ben manut Mas Concing. Oke. Luka hati luka diri. Luka hati luka diri spesial buat Mas Parman. Yo. Yang penting jangan luka hati jual diri ya. Sukiyem. Ayo grup ayo balik ayo. Lina Puspitasari. Kasih. Apa? Aku tak mungkin melupakanmu. Serah percaya aku. Tapi piye? aku tak percaya. Go bos. Bang Jo. Spesial buat Karang Taruna yuk. Karang Taruna semua. Monggo. Hey. Wasik. Hae. Ayo Karang Taruna Klaten bergoyang. Bang Simon. Cintaku Apa Mas? padamu kasih tak akan pernah berubah, tapi engkau begitu mudah mengkhianati diriku. Cintaku jua pada dirimu, tiada akan pernah berubah. Orang tuamu tak mengharapkan bila diriku jadi milikmu. Cintaku padamu kasih tak akan pernah berubah, tapi engkau begitu mudah mengkhianati diriku. New Kalista. Hey, ho ho ho. Penak Bang Jo. Mas. Masih bersama New Kalista. Video syuting Trisno. Mas Perman bergoyang. Buat Mbak Nani. Bertahun-tahun dirimu ku impikan
Spesial buat Karang Taruna dan juga Mas Parman gitu. Oke, spesial. Peng pisan sik kebelet. Kebelet sik. Piye piye? Kebelet sik. Kebelet sik bar kuwi aja dikondeli. Yo. Enek sawerane 50.000. Mas Parman spesial. Mas Parman. Iki sing nyekel lorong kene lho masane. Dek Asri. Wasik yo, Suraya. Ayo no ndak cover ini no. Mas Pono goyang. Bibi. Yo, iki Bapak keamanan monggo. Hei! Hei!
Ayo Jeng Sukiyem langsung lagune Mas Parman. Aja digondali engko baru pindah ke Mas Suraya lagune Pak Suroto dari Angkatan Laut ya. Aja digondali sik. Engko baru Mas Supri dari Karang Taruna. Oke. Ora cukup teko jam 11 teko jam 1, ora teko jam 1 teko jam 2 sesuk ora main lagi. Ayo. Aja digondali. Engko bariki Mas Suraya mewakili Pak Suroto dari grup Angkatan Laut baru pindah ke Karang Taruna. Aja dibanding-bandingke. Kok aja digondali iki ya. Pengung Parman iki Johan. Jaluke pengung ayo. Aja dibanding-banding artisnya berdiri semua. Ayo kabeh berdiri. Ndak berdiri ndak saya bayar. Ayo. Ayo Gus. Aja dibanding-bandingke. Bariki Suraya. Spesial buat Leteng Bang Karman. Oke. Aresi semongko. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Saing-sainge yo mesti kalah. Lagu ini lagi viral. Farel Prayogo. Didengarkan Mas Dimin, artisnya Mbak Lina. Buat Mas Parman, puas. Yang punya kelatan mana goyang? Gus. Jelas pito yang dibandingke. Ora ono sing tak pamerke.
soyen digawe-gawe jujur sarane sing ra lara ati wis kancani tekan semene nang
digoleki anakmu, Man. Berikutnya lagunya Mas Suroyo. Ya. Terminal Madiun Ngawi, nanti baru bapaknya Anis. Oke. Nanti ditutup dengan Bapak Paiman karena sudah penghujung waktu. Ayo Mas Suroyo. Oke, masih ada 3 lagu, nanti bapaknya Anis dengan ditutup Bapak Paiman. Tanda berakhir perjumpaan bersama New Kalista Madiun Ngawi. Tukang parkir ngombe dawet spesial buat Mas Jumbadi. Cantik. Asik, asik, asik. Tukang parkir ngombe dawet, jadi pikir maraimu mah. Opo nyamor nembang wangi, pantang mundur terus nyambut gawe, pantang mundur terus nyambut gawe. Iki cerita ajaran kawan, nomor awet pedes tenan, golek duit kanggo masa depan, golek duit kanggo masa depan. Rokok klebet ning ngisor wetan mlinjo, paling apet mikir anak bojo. Tuku donat ning Kalimantan, tetep semangat kanggo masa depan, tetep semangat kanggo masa depan. Godhong pikir godhong karo, jadi pikir aku arep liya. Jamur mangan karo, aku jujur kowe ra percaya, aku jujur kowe ra percaya. Goyang wes. Pikir ngombe dawet, jadi pikir marai momen. Opo jamur nembang wangi, pantang mundur terus nyambut gawe, pantang mundur terus nyambut gawe. Mangan jajanan karo cangkruan, jajan gorengan tempe mendoan. Jare aku jadi tujuan, nyatane mung dinggo pelarian, nyatane mung dinggo pelarian. Rokok klebet ning ngisor wetan mlinjo, paling apet pikir anak bojo. Tuku donat ning Kalimantan, tetep semangat kanggo masa depan, tetep semangat kanggo masa depan. Jangan asem ayam bakar, lambene mesem atine ambyar. Nunda-nunda tuku gorengan, kadang nyaman jempol mengkekancan, kadang nyaman jempol mengkekancan. Sakno sakno, sakno sakno, sapa kuwi? Asri, ora rek. Jambu alas kulite ijo, sing dikakas wis duwe bojo. Iso gendang ra iso nyuling, iso nyawang ra iso gandeng, iso nyawang ra iso nyandeng. Bawang kleru merica, kadang saya tibake kanca. Rapi suwek kiwa tengen, gayamu cuek aslimu kangen, gayamu cuek asline nemen. Jambu alas kulite ijo, sing digagas wis duwe bojo. Katok bolong dipangan biawak, bojone uwong anjen penak, bojone uwong anjen penak. Jaluk gentet katoke suwe, umat pikir yen lagi bonge. Tanggal suwe duwete entek, mrono menen retak retek, mrono menen retak retek. Ayo
selanjutnya Mas Suroto dengan Pak Suroyo Madiun Ngawi. Ayo kah? Nah, nanti ditutup lagunya bapaknya Anis napa wau? Oh sampun, nanti tutup dengan Pak Paiman. Beres. Menunjukkan waktu sudah jam 12. Ayo Mas Suroyo mewakili dari grup Pak Suroto Angkatan Laut Madiun Ngawi dados. Selamat panjang umur Rade. Sekarang Mas Suroyo Madiun Ngawi monggo duet sama Jeng Eka. Ya, lagu terakhir nanti Bapak Paiman disiapkan tanda berakhir perjumpaan kita bersama New Kalista. Wow apa Mas Jolego permintaannya dari teman tadi? Oh kalau Sebo nanti ditutup ya, nanti habis ini Pak Paiman dulu ditutup dengan lagu terakhir Kidung Kalau Sebo. Iki mantannya jaluk pecah seribu. Gampang ya. Oke. Karena dari keamanan Mas Tonting aku nyanyi joget kowe. Yen aku kangen karo sliramu sawang hawa fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu
Jangan
Bapak Paiman dari grup keamanan nanti ditutup dengan lagu Kidung Kolosebo ya. Ini ciptaannya asli anak Sukoharjo. Loro ati loro Mas. Loro ati loro. Ya monggo nanti langsung Mas Apung. Panas terus sing penyanyi kabeh ditutup Kidung Kolosebo, tanda berakhir perjumpaan kita bersama Nyukalista besok disambung kembali. Kurang sampai besok malam sing bayar lek solet. Nggo Mbak Asri. Loro ati loro. Muda Karangtona joget bersama Bapak Paiman, Bapak Mariono, terima kasih atas pendampingnya, partisipasinya untuk menjaga keamanan.
terakhir sebagai penutup bersama Nyo Kalista. Jumeneng kabeh penyanyi Kalista. Mas Agus Kidung Kolosebo. Monggo tanda berakhir perjumpaan kita bersama Nyo Kalista. Bila ada kekurangan kurang berkenan hati keluarga besar Nyo Kalista pimpinan Bang Jo minta maaf yang sebesar-besarnya. Monggo berdiri semua penyanyi Kidung Kolosebo. Krentek ati bakal tumati mugi ingsun tanpa piranti. Ya itu adalah perjumpaan kami bersama Nyo Kalista di rumahnya Bapak Sakila dan Ibu Tumiem. Bila ada kekurangan dan kurang berkenan hati kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Cukup sekian dari kami. Akhirus salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasana Asmara Laya Sri Narendra Kala Sembo